salamku kanggo Bojonegoro dene Sri Setyo Rahayu. Sabenere wis suwe cumondhok ing ati, nanging tansah kalah dening wektu kang winates ing dina dina. Salam manis, salam kangen marang masjid lan tanjung-tanjung, marang alun-alun lan banjar sari, marang mitra-mitra kang tunggal jati, murid-murid basa Jawa kang hebat. Nanging aku kesilep ana kene mitra, kutha rame, kutha ora nate sari, kutha metropolitan, parabole akeh kang jimpalitan, guru sandang, guru pangan, guru kabutuhan kang kadang kala mung nuruti adrenging nafsu. Nanging aku perlu matur, aku tetep bocah kauman kang tansah ayem yen krungu anggen, kang seneng maca lan nulis kulitan, kang seneng mlaku-mlaku ing galengan. Aku kangen Gunung Pandan, kumriji ing Banyu Bengawan, ngajak memitran. Salam manis, salam kangen kanggo Bojonegoro. Rasane wis payahe iki, awit srengenge wis meh angsul. Muga isih ana wektu kanggo mlaku bebarengan muri-muri sastra Jawa kang edan.